Kan rawo ben cerdas. Alhamdulillah. Sing badhe muni selamat lho niki. Selamat. Badhe nek Mbah Mujib niku. Rawuh. Monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati tiyang sepah kawula, Mbah kawula Ki Haji Mujib sedanten keluarga ingkang kula hormati. Alhamdulillah niki ganjaran kula lebih gede niki mergi dizalimi. Derek spesial nih, niku tau umure 7 tapi njok kawin. Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilem Ki Mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alim. Wau Gus Nadim ngendikan wau sedekah ning yatim piatu iki model riak Gus, riak sing apik kata saya ngene. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani mboten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Dzif nadzif." Terus jawabe muni bismillah alhamdulillah salat. Terus lagi muni nggih, kowe mangkel ta ora? Terus niki mboten usah fikih-fikihan, kowe duwe santri diceluk, "Dzif nadzif rene." Terus bismillah alhamdulillah wassalatu. Nembe muni nggih. Kira-kira iku jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten mutasil. Tapi kata juga sing darani seperti itu tuh ndak apa-apa. Mak kula omong iku kawin mino ya kawin terakhir sing mujma' alaih wae ora usah resiko. Golek sing apa? Mujma' alaih. Terus niki kula cerita, kula wingi dibetani naskah Kiai Soleh. Kula niku gadah naskah kathah termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kalau nak angsal cerita, kalau ngundang Mas Nadif juga nopo, pokoknya kalah lah. Ngangge banafe nggih kalah, mergi kula niku buyut kula niku namine Hafsah, niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Yusofiah, Mbah Asnawi sepuh. Terus kalau nak kalah umur atau kalah nasab kompetisine teng ilmu mawon. Ketoke luwe. Kersane. Ketoke kok pernah wis ketoke kalah. Tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing mangke damaran namine Mbah Pah. Niku wasiate teng kula. Kadose pun dikompetisikan. Kula cerita nggih masalah naskah. Riyen Kiai Amin termasuk sedanten lah. Keluarga mriki Kiai Soleh, Kiai Mujib sedanten. Riyen niku ada era kula niku menangi naskah-naskah kuno. Teng perdebatan menyangkut kentong. Kula niku ada kitab Al-Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasyim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Kiai Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya karena teng mriki Kiai Soleh ndamel gelar utawi damel manaqib pendiri NU termasuk sing damel nggih mergi NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ono wis nggugat Mbah Hasyim mestine nuhudul ulama. Oh nek sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong iku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah muni wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno ribet kan? Wis pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku nasrul ilmi. Ribet. Entuk wae khilaf niku.
Dadi yang sakniki pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dekne melayu. Abu Nawas udan rahmat kok melayu sangka rahmat. Lah timbang idak-idak rahmat. Kok nek mboten melayu malah idak-idak rahmat. Kula tak cerita. Terus riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab damel jaros semacam salatil jaros semacam kentong lah. Rak kaya wong Nasrani. Terus damel trompet albu rak kaya wong Yahudi. Terus nganggo geni rak kaya wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu sekian orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan itu. Jadi adzan itu berangkat dari harame kentong, harame buk, trompet, harame api. Sehingga dari zahirnya hadis ini Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula maos piyambak al-jasus antahriminakus. Tapi Ki Fakih Mas Kumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Dados kula yakin riyen Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud Atur Musi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu tidak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asan numinhu, mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus iku ya rapati nurut NU Jombang mun kunane ngono. Terus niki ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Lah niki terus niku wong ra nurut itu sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhirnya Ki Fakih niku dawuh kula nggih maca kitab karangane Ki Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah itu ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Nasrani, ana banjir ya kentong, ana maling ya kentong. Dadi kentong iku ya biasa wae napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kampling elek. Dadi pondok kula Mas Nadiem nganti saiki ya ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu ibadah tertentu ora apik larang. Nah teng pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita riyen Mbah Dimyati niku badhe diswani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud Pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim santrine kon ndelikno kentong, ndelikno bedhug. Wareng bedhug didelikno kabeh Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab aku mergo masjide mboten enten bedhug mboten kentong. Lha ana santri matur. Apa, Cung? Mpun bedhug mun didelikno sedanten. Nah itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sida GR, jebule dibodoni maksudnya. Sawangane tok manut jebule akal-akalan apa. Tapi niki cerita gitu. Terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu enggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial karena apa ya? Ma'rodan lil titaghayyur sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Kiai Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak nggih termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namanya Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i nggih dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak nak ngendikan yo ngeper. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib, kadung darani ngalim dadi menisan, kadung menisan. Ya wau, kados wae lho kabul nikah. Saiki misale nyeluk santri, cung rene cung, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dalem Pak Yai. Kowe nganggep santri ngono iku cah apik apa cah elek? Diarani cah apik muni daleme kok sik suwene. Diarani cah elek wong wiridan kok mbok arani elek. Dadi ngono iku semulane terus dibate ulama iki kalam ajnabi ta ora. Lah wong mukmin muni wiridan barani kalam jenabi. Ya, tapi pertanyaane wong angkah tukah kok jawabe alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan?
Daripada ribet wis baleni. Wong ora mesti payu meneh wis baleni. Ben sae niki muridé Mbah Madun, muridé Mbah Makhrus nggih kondang nak guru-gurune kondang. Nek iso ngandel awake ya ngandel gurune kan modele sakniki. Mulane Mas Nadib gak ngandel awake ngandel mbae. Ketok awake dhewe ra ngangkat yo angger kenalan wong putu Mbak Asnawi. Putu Mbah Soleh. Nak kula wis ra perlu ngono iku. Bae wis gowa diangkut ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa wong gadahe Mbah. Nak ning kajen mantu Mbah Nafek, putu Mbah Dolah aduh. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asyadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar muleh, nak urung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus Nandi, pikirane mesti iki kelar muleh ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskale rongbar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal iki kiai kedonya. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib ta min hada, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng dunya. Ya wis dunya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo Mboten jenengan mawon sing saleh sing sugih mawon. Berarti wong alim oleh sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir ora men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu wala yolale. Sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kok numpak keri tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Sudah dindi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh, nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ra di donya posisine nampa ora ngekeki. Wong nampa mbek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhirnya wis Ashabus Syafi'i semeneng mbah di sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu enggak khilaf enggak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intudu sodakot fan imahi. Misalnya orang ono sodako sing rodok-rodok riak ngono iku terus ngape iktidak iku sapa? Sing ngape anut iku sapa? Misalnya kuwabe wong medhit bersembunyi, nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ana wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intuk tu sedekah wa ni'mahi wa intukhuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa napa khairul lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula balik-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra nang takok fikih apa, perkarane men lunga ya omahe gak ana tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari niklab gampang. Ini cari ahli fikih susah karena enggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas Nadiem macak ngeten niku seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abdul Hasan Asy-Syadzili itu nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amalu sirri, amal rahasia. Kata Abdul Hasan Asy-Syadzili, gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik dibanding sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi taatikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin.
Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahnya kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire donya sawangane bek maksiat. Lho kula ndek kanca musyawarah nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti siriyen niku agar bar musyawarah kula debat mek Gus Wofur. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Wofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nisbun kula Mas. Gus sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Nganti saiki cok kurang ajar iku. Gus sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abdul Hasan Asyadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nah sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah saat aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, itu tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Kula nu nate pas bojo kula hamil kula jek merantau ning Jogja. Wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari 5. Di sitok tutup sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini enggak ada. Ini kan alamat sudah tertulis. Terdata. Lho misalnya tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng takut Mas Nadib, sing rodok lurus takut abai, setengah lurus setengah melenceng takut masih, kan ada kan ukuran. Lah ini nggak ada yang nulis, gayanya ikhfa kabeh, bebo koyo tawaduk. Padahal yo kadang yo ra iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong pangeran mawon ngendikan kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an a'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rufuni. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk liya arifuni supaya mereka tahu nek aku iku pangeran. Makanya sering dimulai iklamu. Lho kula niku seneng terkenal alim seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alim, sing seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi ora niat sombong ndak. Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarai kitab tambah rontok salah sidik-sidik. Imam Nawawi dia menuso, dia itu dapat nuskhotin sakimah. Iku ya ditegur. Lu ngamuk tenan. Atuna ziunani wa qad talatu arba'amiati marrah. Kowe kok bantah aku piye? Tak waca ping 400. Kitab iki tak waca ping bareng dielingno jebule nuskhoh yang beliau pegang itu nuskhotin sakimah. Nuskhoh iku rontok error. Nggih sinau meneh. Mulane kathah wafinus khoten niku gerupet riyen niku perdebatan iki biasa mergo wau. Mereka kadung a'lanu bima asih. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka fa'alinu bi taatikum. Kamu kalau taat harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara zuhurut taat alal ma'asi. Padahal agama ini di antara targetnya yuzrahu 'alad dini harus zuhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime ku yo ana pembenarane. Idza zuharatil bid'u wal fitanu. Sebagian riwayat ditambahi wasubba ashabi. Iku fal yudhil alimu ilmahu. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak fa'id wa illa fa'ilatu wa. Dadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba. Karena tadi wong ape ngaji iku Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampeyan bisa sekarang sisa ngaji madzhab. Kalau nanti sinau madzhab, gada majmuk, gada sarai. Yo nanti kalau sinau ini tenan. Tapi ra keduren sampeyan ngaji madzhab. Kata iki misale lho. Yo tak sinau ini tenan, nak debatnya ulama kita pelajari tenan. Kalau bolak-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenan kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Bisa ulang lagi contoh paling masyhur. Dulu itu enggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazahnya kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. Innal janazata laisat bimanzilatil imam. Jenazah ora imam kok wajib kok ngarep alasane opo? Ya cangkem elek tapi gak mikir kan akhirnya iya. Ora imam kok wajib kok ngarep.
Ya tapi umumnya wis ngono, paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibanten lah salat ghaib. Oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya? Iku ngarepe ta gurine? Ngarepe apa gurine? Gurine kan? Wong tayu nyolati ghaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadira, mbok dakok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih iku masuk ora cocok. Aku lah ya ora menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika badhe peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saat ini tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah ya ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu nggo guri, kowe ya ora usah iskal, berarti ngajimu ra hatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku. Perdebatannya itu pasti seperti itu. Seorang lagi perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji mahali, ngaji muhadzab, kalau riyen ngaji Mbah Jamul Jawame. Niku riyen murid-murid yo do ngaku alim mbek gurune ditakoki kan apa kek ngaku alim. Saake guru. Kalau terkenal alim ya seneng, saake Mbah Mun. Ora muridé Mbah Mun suwi kok goblok ngono ya saake Mbah Mun. Dadi ngaku goblok ku tawaduk, tapi kan ya saake gurumu. Mulane jare Mbah Mun, muridku goblok ku sing goblok aku ta gurune. Mergo yo isin de murid goblok ku yo. Masuke niat tawaduk saake gurumu kan. Jadi kula suwun lah sakniki pun wayahe berubah cara pandang kados Abdul Hasan Asyadzili. A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau maca banyak hadis, banyak sarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqat batayasturuhu rabbuh sama Allah ditutupi tapi dia pagi-pagi cerita amiltul barihah kada wa kada tadi malam saya melakukan maksiat ini. Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran jeng tolong juz meluntar-meluntir suwe-suwe bosen terus boyong. Anak mengenangiku. Lah kok untuk emak pacaran ibu dhisik jong anak emak ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura soleh. Wah. Jong nak mondok sing sregep. Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik yo lanyah niati we layakul maksude. Niati we lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran, ora pacaran. Ya mau kenal kan maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat massal kan. Orang berani maksiat nggo bapakku ya maksiat, bapakku ya pacaran, bapakku ya goblok, mbahku ya goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel kula. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu itu terus. Pak kowe dhisik sekolah piye, Pak? Pinter, Jong. Mesti pinter ya ngerti nak sekolah ngetan ya mlaku ngetan. Nak kelas 3 ya ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca muin ya alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca muin padahal maksudnya pinter ya kelas 3 ya munggah mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nak kowe jujur, Pak kowe dhisik pinter goblok Jong aku dhisik. Akhirnya anakmu sewantai goblok ya ora apa-apa bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa ini kula lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo
cerita nak goblok. Wis gobloke nyata ijek diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra cerita wae anak wis yakin. malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah, kelebihan seseorang itu dimunculkan, wa yasturu ma'ayibah, dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggep ae kayak ngaku pinter iku bagian sangka ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni kajen. Ora usah diterusno tau ra munggah, tau ngene-ngene delala semua iki alumni kajen, alumni saran. Iki putu Mbak Asnawi. Oh ora ana sing crita putu Mbak Asnawi, tapi ora padha blas ora usah diterusno ngono delala wong ya semua. Wis ngono. Anggap ae ngelem pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap ae ngelem pangeran. Mboten iki kula mboten guyon tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mung penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mbek pangeran iku kurang. Bahkan cara Imam Sawi nak ngendikan ya. Hudal lil muttaqin, termasuk walau usatal mukminin, senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Sawi, "Fa innal mu'min al-asiyah", tak waca sing detail ya. Mergo mangkus itu dadi jare nak nasab wasani mangkusun wanasbuhu zuhar. Fa innal mu'mina al-asiyah itu yattaqi akbahal ma'asi, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu yajtanibu akbahal ma'nhiyat atau akbahal ma'asi, yaiku kufur. Wa ya'malu a'dzamal ma'murat, yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. A'dzamul ma'murat itu apa? Iman. A'dzamul manhiyat kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan a'dzamal ma'murat yaitu iman dan meninggalkan a'dzamal mungkarat yaitu kufur. Ya wis anggap ae minal mutakin. Ora kowe saleh nyarane daran mutakin sing yastanibu jami'al ma'asi. Wa yaf'alu jami'al ma'murat. Lho iku nabi ku dul-dul. Iku gak mutakin iku apa? Nabi wae aneh. Mboten iki. Mau cerita sing santai-santai mawon, mungsan makome sampean diwalekno ya angel iki. Kok ceritane kok semuanya nganggo madhabe Abdul Hasan apa? Asyadili. Mergi mun kuwat donya ini mun. Terus kula gadah sakniki kula gadah naskah kathah termasuk naskahipun Mbah Soleh. Kula niku wingi dikirimi naskah kalian Duriya Ki Amir Pekalongan niku sak kerdus. Mulai tulisannya Mbah Mahfud sing napa sing dicetak maupun khatiyah. Kula gadah kuwatah. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kula nate maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku ya rodok piye wong ulama ya wis ngarang. Tujuan iku mau nglalekno maksiat. Jadi taladzud bidoat mek nglalekno napa? Maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau, iki tersiksa. Iki macane apa? Padahal ora ono sing gaji. Lafat iki maca. Ngono nak iso ya seneng. Padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu tarkul maasi. Napa tarkul maasi? Kalau bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbak Nafek kajian nggih sering guyon. Kowe aja delok guyon ku malah bodalili min husni Islam war itarkuhu malayani. Kiai guyon suwengi artinya sewengi iku gak maksiat. Mbok sekali-kali nek santri guyon, mangan terong guyon, anggap bae tarokal ma'asya kullaha hadhi lailah. Aja mbok delok santri begane mangan bar mangan turu. Iku berarti ra iso ngaji usul fikih. Nek santrimu bar mangan ngorok terus turu, hadza tarokal ma'asya. Keren gak? Keren. Dong ya. Senengane usudon. Mondok turu. Timbang turu ning omahe. Kon ngaji usul fikih kiye ini. Ning usul fikih itu jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo ismamin mubahin ila wa tahaqqaqu bihi tarku haramimma. Falyazamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadam. Wong nglakoni mubah iku mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat ku wajib, berarti fi'lul mubah wajib. Wis anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni hadza tarokal aurat, tapi hadza tarokal ma'asiyah.
Paham ya? Tapi kok nak wae blojo kok turu, hadza tarokal wajibat. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu, kalau nate nggih nglepas jenazah wong awam. Penggaweane ya delok TV jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis, niki tiyang sae. Sak roh kula iku anggere bengi delok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone ini tiyang sae. Mergo delok Angling Darmo berarti gak mau oleh niklab, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terol karisir wis ngerti nak tukaran mbek tangga rapi, as tukaran mbek bojo wae. Anggap itu kearifan. Napa? Bojone kok nangis, Gus barang elek kok barani apik lho apik tenan. Bojo kula nak nang omah delok TV turu, delok TV turu. Lah misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis makome ora wali wis ngono iku wis apik. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu. Muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal maasi, yaiku kufur. Wis nglakoni a'dzamat taat utawa a'dzamal makmurat ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu. Tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wa izma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Anda ada mubah kecuali ketika Anda lakukan saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Nggih makome kita iku ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi nggih sering teng masjid terus sahabat guyu-guyu takoki, "Kena apa guyu?" Nak khudu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Ya nak gejul-gejulkan. Iku lho anak sing tau mbok senengi kowe. Lha iki antara gejul-gejulkan mek kanca-kancane. Terus fayat hak mimanat hak. Nabi akhirnya nggih melok gujeng. Iku aja mbok arani sahabat kok guyon terus wiridane kapan? Terus melok tarekah kapan? Iku sadidiyah ta anak sabadiyah. Ya ora usah ngono. Kok iku delok iku kabeh tarokul maksiat. Terus kula suwun ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur ma'ruf bil ilm. Ngene kula niku sering rembukan mbek Mas Nadi pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula nu tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian mbah kula nggih teng Pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbak Arwani. Terus Kiai Fauzan nabaipun Mbah Pak niku teng mriku beberapa caratan Mbah Hasim Nasanat Khotian niku kathah tulisane Mbah Hasim Asari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lane eno Kudus ku sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar Mas 10 sen tulisane. Zaman tesih niku mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik
10 sen tulisannya. Zaman itu sih. Niku mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik ngeten iki. Kalau sering diskusi mbek rektor, mbek dokter, mbek profesor. Pak Bah, saya nggak suka adat NU itu nggak disiplin, nggak tertib. Suripe ra jelas. Terus tak jawab gini. Andaikan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahamnya yang ngenteni pas mata pelajaran itu. Lah terus salate iku kapan? Tapi baru kayak kira jelas, ketemu neng pasar takok, ketemu neng dalan takok, jelas ndi? Jelas kiai Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho kula bolak-balik cerita, kula nutang pasar ketemu tiang. Gus badhe sowan apa apa badhe tanglet ngeten ning kene saiki ya. Akhirnya takok tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan, wong takok kiai kok pas ning pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok mbek Imam Malik di bab ini. Imam Malik tuh kalau ada orang tanya teng dalem, beliau mandi dulu, terus lagi oleh takok. Niku kanggo jenengan pas nih. Kok rontok golek-golek jawaban bareng. Nah Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat, Babul Fatya Fit Thoriq, bab fatwa yang tengah dalan. Babul Fatya Fit Thoriq, bab fatwa di tengah nopo jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan, kalian imro'atun min khos'am. Nggih, imro'atun apa? Niku Nabi badhe haji, jelas tentang perjalanan. Niku imro'atun min khos'am tangklet. Ya Rasulullah, inna faridatahu ala ibadihi atrokat abi syekhon kabir. Wis darane apal kitab dadi kula bahasa Arab iki.
sayang ya Rasulullah ketika ada aturan wajib haji bapak kula pun kadung tuwek la yasbutu ala rahilah mboten saged numpak kendaraan apa ahuju anhu apa saya boleh haji menghajikan Mas terus jawab Rasulullah kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak ya terbayar ya kula nu mboten sombong. Sering ditahu telepon saking pundi. Gus ngapunten Gus. Ya sing kok sik aku lagi sibuk sing takok mun teng omah Gus. Kula niku kiai. Mesti dekne mlebu kamar apa nelpon kula sing takok wis ning ruang tamu. Isin Gus nek ketok goblok kula niku kiai. Akhirnya kula jawab, "Pun Gus tiyang pun mulai." Ini wonten salam tempel tak pek Gus. Lho. Jadi kalau niku kadung barokah lah urip. Jadi kalau niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kalau cerita, terus ilmu sosial itu gak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kalau sering diceritani, nak bar salat itu ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu wiling-wilingan jan wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Kados teng pondok sarang nggih ngoten. Gerbah mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyok wajib bubar kabeh santri jak wiridan kok gak gelem yes pokoke yes ngono iku dadi kiyaine ya ati gedhe kiyaine nggih ati gedhe ora tersinggung santri jak wiridan kok melayu santriku pinter wis ngerti ra wajib bubar lho nggih sampean delok teng Sulam Taufik termasuk kriminal besar apa ijabu malam wajib majibna barang sing ora wajib terus mboten maksud kula niku ben kabeh iku saleh ngoten sing wiridan nggih saleh, sing mboten wiridan langsung mlayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan niku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Mane niki terakhir kula cerita riyen Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat celaka betul pemuda itu ada Nabi ngaji ndak ikut. Terus jawab Nabi napa kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak sing golek nafkah juga ngaji iku ajaranku. Aja bae sampean seneng Kanjeng Nabi terus sing ora teko ning maulid ora seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya. Iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Sampean harus legowo. Aja bae kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke. Salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi ojo mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi baca dengan ranah napa? Ilmu kayak Mbah Hasyim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Akhirnya karangan kula gadah dua-duanya itu. Napa jeneng Al-Jasus Antahrimin napa Nakus sama Hazur Ru'us. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedai, cara kula dadi Mbah Hasyim. Kula sakjane secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Kula secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong. Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing kaya pos kamplik. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong. Nah delok ngono ya bener Mbah Hasyim. Tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan api ono adzan ben fokus ngrungokno. Muga niku mboten pengganti niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bolak-balik matur, logika sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Khilyatul Auliya niku debate wali mbek wali. Niku yo lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha waline, Sufyan Ats-Tsauri ben. Aku kangen mbek kowe wali kok nyis ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangis. Lho kowe kok nangis kenapa? Gara-gara ketemu kowe aku atazayyanu liliqaik. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya aku tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki
Pencitraan, padha nangise kesemper. Ora ketemu, wong kok ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk, ribet kan? Lah kira wali ora ora rasane, maksudnya ruwet kan? Saiki yo wis ruwet. Kula bolak-balik matur dhisik sahabat ya ana sing saking senenge Nabi sering sowan. Ya ana saking senenge gak wani sowan. Ke sowan iku ganggu. Wong Nabi itu privasi. Tapi seneng kok ora tahu sowan. Seneng kok ganggu. Ya milih ndi? Ayo milih ndi? Seneng kok ora tahu sowan yo keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi? Nah, kalau bolak-balik cerita tentang Khilya aku akeh cerita. Ana wali iku sing sof awal dadi wali. Kesaingan sing sof guri dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok sof awal. Kowe kok iso wali, kok guri. Aku ora pantes. Aku wae kok ngarep. Dadi kok guri krana tawaduke ora krana ngawur kok kowe iku gandene saking tawaduke. Wah, sawangane kok sok-sokan wani sowan pangeran kok ngarep. Jadi didorong oleh tawaduknya beliau milih sof. Lah kowe nak pertanyaannya dibalik, wong bronto pangeran kok guri, jen bronto ya wani kok Arab. Nak dibalik ngono ya bener sing Arab. Tapi nak dibalik, oh kok wis kenal banget ta kok wani ribet kan. Ya wis nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi istafti qalbak takok atimu dhewe, konsensus publik itu enggak berlaku. Konsensus publik itu tidak berlaku. Lho kula nu gak ada pondok, kula nu makmum mulai kiai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum saya jadi imam. Goeling-ilingan hadis ora mau ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa aksanuhum sampai sak teruse. Tapi ya ana hadis solfu qalfa kulli barrin wa fajirin. Lah nek misale kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere ape salat tak nyelek sisik. Misale kula ambek Gus Nadib, tuwa di pernah tuwa Gus Nadib. Muhafadhoe akeh di. Wah ya ribet kan? Terakhir ukurane wa imamau qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik, ayo polling sik. Oh. Dadi dites sik afqahuhum. Tahu ngaji apa Gus? Takrib. Aku Wahab. Terus ndekne gak trimo. Aku muhajab. Wah, aku majmuk misalnya. Wah, aku ning Al-Azhar. Ya ribet kan. Bari adu nasab. Bar adu nasab adu terakhir iku ukurane iku wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling. Ayo ya ribet. Lah bojone paling ayu di barang. Yo akhire kabeh kiai wis nganggo sallu khalfa mangqala la ilaha illallah sallu khalfa kulli barrin wazirin. Ya sudah akhirnya kiai-kiai beberapa kiai yang mencontohi. Banyak ulama di Mekah ya senangannya jadi makmum. Riyen bapak kula nggih sering jadi makmum. Mbah Mun sepuh-sepuh nggih sering jadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya riyen Jabir nggih ngoten. Jabir bin Abdullah nate teng masjid, sampean delok tengene bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nazif ngene. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok ditemplekno candelan masjid. Terus salat mok sarongan tok akidan torofahu ala atiki. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng pundi? Gulune. Beliau dikomentari Pak Tabiin, ini sahabatnya Rasulullah salat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir liyaroni ahmak misluk. Ben wong roh nak syarat saya salat ora kudu seideal ini. Lho andai kan ndak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Lha iku jenenge njaga konstitusi ilmu. Kula nu cara rawuh di Mas Nadib kadang-kadang kepen ra kunut. Ben ngerti nak mazhab liya iku ya ora kunut, Abu Hanifah ora tau kunut. Tapi kok darani ra NU ya ribet kan. Suriah orang kunut. Tapi kula nu nak sering makmum tiyang sing mboten kunut nggih tak jarak panjen. Kula nak ndelok wong ra kunut mboten kula darani Muhammadiyah, mazhab Hanafi. Nak sing kunut mazhab Syafi'i. Jadi orang tuh harus ada menjaga konstitusi nopo ilmu. Nah gak habis gitu. Ya kula bolak-balik nyontokno, kabeh sahabat itu tofu musyatan, kabeh tawaf iku mlaku. Nabi malah tofaro kiban.
Andai kan Nabi ikut masyian, maka mlaku darani syarat saya tawaf. Baru kaya Nabi Rokiban, wong ngerti syarat saya tawaf ra kudu mlaku oleh Rokiban. Akhirnya sing sepuh-sepuh iso nganggo kursi roda dan sebagainya. Itu jenenge penjaga konstitusi ilmu. Dan itu dibutuhkan baca banyak. Dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu. Oh iya apa-apa. Nah kalau rasa nulis terkenal Mas Rondo. Maksudnya ini buat niat sombong cerita. Wong Quran kabeh ilamu ketahuilah. Eling-eling ya tadi niki terakhir apa lo hadis ini kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Jadi aku ora usah gawe makhluk ya pangeran dawuh Allah Taala. Tapi aku pangeran ora ono sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya kenal. Sama delok teng tafsir Munir beberapa tafsir ning gone tafsire wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti. Mosok ke nyembah Allah gak ngerti Allah ku sapa kan ya lucu. Dadi awalul ibadah al ma'rifah. Mulane kitab ahli sunnah tetep darani awalul wajibin alal insani ma'rifatu. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi ma'rifah. Terus ana sing rada kurang penggawean muni ma'rifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi jare sitok nazar tok iku urung iso darani awalul wajibat. Sing mulai awal iku ma'rifat. Ya sesak uni-unimu lah pokoke ngono. Pokoke ku ngono. Ya dados wau dawuh Mas Nadib jarene sedekah riya is kula riya sing kula dukung pancen ben wong doroh kabeh nek Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu. Tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh. Lah nek ora roh ora dinut. Dados tengene muin kan jelas. Jika kamu selamat dari riya sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan. Sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat, ya Rasulullah kula warai salat ning kene 3 dina, makmum aku. Bareng makmum bareng pundi salat sing bener? Ya pokoke sallu kama raaitumuni usul. Ya wis salat. Itu semua wingi delok aku piye ngono. Ya iku salate sing. Dadi sakjane tapi nak sampean salat delok aku nak Mas Nadi ya ribet kan? Salate kukur-kukur delok HP ayo ribet ya. Nabi haji nggih ngoten. Nabi haji memaklumatkan diri, khudzu anni manasikakum khudzu anni. Akhirnya kabeh melongok delok Nabi. Carane tawaf ngene, carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Lane kalau nak maca kitab nggih beto Wahab, beto Sarai, misalnya kalau mulang Ihya nggih beto Idkhaf. Wong ben roh nak aku pinter baru kayak Idkhaf. Dia tak omongno nak Mbah Mun maca ngene, nak Mbah Zubair iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jar ben ketok variasi tapi ora oleh ngono iku ora oleh. Nek wae rofa ya rofa. Dadi kudu ben wong ro nak ngaji idkhaf apa ikhya iku pantes-pantese nganggo idkhaf. Nak ngaji muin yo nggo ana. Aja pinter-pinteran nggo muin jebule kliru kabeh. Utawa sawangane iso maca muin njuk tulung ana tapi ben sawangane cerdas ana dak kok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh ana tanpa muin apa muin tanpa ana ora ngarep bener tak jamin wis. Wes aku pinter sundul langit, nak maca muin tanpa anak tak jamin salah. Umbulete ra karuan. Kula ora es kecelok wong pinter, maca muin dhewean ya mriyang tenan iki. Piye, Mas? Jebule bareng tak waca ning anak iku ya gayane nyarai tapi men gugat. Perkara nggih domire ku ruwet apa? Nggih domire ku napa? Ruwet. Fakanal awla lil musannaf ayaqula kadza. Wis berarti domir iki balik ning kene la kama yuhimu soni'uh Jadi memang mana orang sing cerita, sing aran muin alim ta ora? Alim. Lah nek ngarang kok bulet. Lho ciri utama wong alim iku bulet lho. Dalam jadab. Tak warai jadaran wong alim. Sampeyan misale dadi wong alim mesti tersiksa. Babus sholati, mesti kiyang kiai alim nak maca ping pindho, babus sholati. Terus dibaleni nek babun as-sholatu. Mergo nak dimaknani babus sholati, pintune salat. Lah iya pintune salat iku opo? Ribet kan? Mulane sing maca babun hadza babun as-sholatu iki nerangno salat. Mergo langsung babus sholati pintune salat. Pintune opo? Tapi akhirnya ana sing tengah-tengah babus sholati babu bayanis salat. Iku mbuak mudhof. Ruwet. Nak wong ra alim kan wae enak. Soante. Isane ya muk sitok iku sebab. Mulane kula kadang ngirim wong goblok urip kok penake ngono maksud. Mergo nak wong alim ku kakean
Napa iki pertimbangane ku keruweten napa? Iki mubtada ta khobar ta mubtada sing mahdzuf. Karena apa ya? Kula nu kan sering mau tafsir. Iku nak wong alim nak kula gadah kitab Muskilu Irabil Quran. Niku tak pikir kan wis masyhur ning ahli sunnah wa khalaqakum wa ma ta'malun. Wa malan gawe ing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Umume kan ngoten. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Yono ulama sing usil. Ini karena fi ma'rum didzammi mengkritik asnam sing la takhluqu syai'an. Maknane ngene. Wa khalaqakum wa ma ta'malun. Yang kamu ciptakan apa? Batinku kok tambah bingung yo. Ketoke kok tambah pinter. Kula maca tafsir kan kadang-kadang kita tambah bingung. Mergo apa nyalahno iki kok ya luwih keren. Ape anut iki kok sawangane wis ora umum. Akhire sebab goblok terus umum melok sing umum-umum ae to. Melok sing napa? Umum-umum ae. Mboten niki cerita wis kadung darani pinter. Kula niki nerusno dawuhe Mbah Mujib. Kula gadah kitab namine Kitabul Waqfi, karangane Sayyid Hadi Assegaf. Niku beliau ngendikan wong sing iso wakaf 6 dakhalal jannah. Wakaf 6. Ada wakaf-wakaf yang kalau kamu salah itu kriminal besar. Dan kalau wasol juga kriminal besar, harus benar. Dan yang paling asik dari cerita itu apa? Kowe iku ora usah nakwil tentang Nabi Yusuf bin Zulaikha, iku ora perlu ditakwil, muk cukup kowe bener waqafe. Selama ini kan selalu kita takwil min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrab. Tapi nak cara Sayyid Hadi Assegaf niku kamu ndak perlu pakai solusi itu. Misalnya ngaten Nabi Yusuf kan digodha Zulaikha jenenge wong lanang ya rada piye greget ngono. Zulaikha wayu setengah baya piye ngono. Jenenge Nabi Yusuf wong lanang normal ya rada piye. Akhire ditakwil. Ditakwil piye lho supaya ruwet. Tapi nak Sayyid Hadi Assegaf oleh maca ngeten, walaqad hammat bih waqaf. Dadi Zulaikha bener-bener ngempet seneng Yusuf, yo godha tenan. Waqaf terus wa hamma biha iku laula arra'a burhana rabb. Yusuf yo hamma tapi laula an ra'a andekan tidak melihat. Laula kan imtinaiyah. Berarti berhubung ra'a burhana rabbi yo lam yuhimma atau lam yahumma. Wis pokoke walhasil Yusuf ora salah blas kaya laula zaitun la akramtuka. Umpama ora ana Zaid aku mulyakno kowe. Berhubung ana Zaid gak sida mulyakno. Berhubung Yusuf ra'a burhana rabbi yo ora sida hamma. Lho kok mbok takwil lha apa? Ora ana. Mau barokah wakaf, mulane bar ngaji iki ya ana wakaf walaqad hammat bi wakaf. Terus wa hamma biha laula arra'a burhana. Iku dakhalal jannah. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ribet ngongkon terus. Ya mungkin zalime di sepuro ke. Mentang-mentang pernah tuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya wa'ij'alna aminin mutmainin alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun waj'alna salimin wa nimin mu'afin min kulli bala'in ya akhirah. Allahumma ya ilahana ya bi haqqi akhir yaumil jumu'ah ya wa'ij'alna mutawadina fika mutahabina fika mutabadilina fika mutanasirina fika hatta haqqat lana mahabbatuka ya bi annana ya wa mutawaduna fika mutanasiruna fika mutabadiluna fika mutazawiruna fika faj'alna ya Allah kulladzaika ma'al ikhlasi laka ya Allah ya Allah urzuqna khidmata hadzal din wa nasrahu wa iqamata sya'irih ya ilahana ya alqil mahabbata wa tawadduda bainana wa bainal mu'minin hatta ya Allah nasiratina kal qawim ya Allah ya haqqu ya mubin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin sirril fatihah.